Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai pengajaran untuk mengawali kegiatan Ramadan. Ini belum terus kesepakatan lagi belajar khulasoh, walaupun nanti tidak sampai juz 2 ya. Simak halaman pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Yatirai mardatillahi wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati jamil ustadi wa nakhususon kolam al-Qur'an Ustaz Umar Abdul Jabbar nomor berikutnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wala hadratika jimisbah bin Sayyidil Mustafa al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tawrul awwalu utawi iki iku nerangake hubungane sejarah kang kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. At-tawrul awwalu utawi iki iku nerangake hubungane sejarah kang kawitan. Maksudnya Tawrul awal, nah kene nerangna tentang perjalanan sejarah pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Min hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Min hayati Rasulillah, setengah saking mongso sugenge Rasulullah tematna semat mati. Min hayati Rasulillah, setengah saking mongso sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagian dari mangsa kehidupan, zaman kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Min hayati Rasulillah, setengah saking mongso sugenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sih artinya sallallahu alaihi wasallam? Selalu kumuh paling rahmat, selalu takdim sapa Allah Gusti Allah ngalaihi ing atase Rasulullah wasallam lan paring rupa-rupa sapa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyiduna utawi bendara kita Muhammadun Nabi Muhammad. Sayyiduna utawi bendara kita Muhammadun Nabi Muhammad. Huwa utawi Nabi Muhammad Rasulullahi iku utusane Allah ilan nasi maring para menungso kafatan hale kabeh. Huwa utawi Muhammad Rasulullahi iku utusane Allah ilan nasi maring para menungso kafatan hale kabeh. Wa akhirul anbiya'i lan pungkasane pira-pira nabi. Wa akhirul anbiya'i lan pungkasane pira-pira nabi. Wa imamur rusuli lan pengarepe para utusan. Latihan dimatakan semat mate, latihan membaca tulisan pegon. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa utawi Muhammad Rasulullah iku utusane Allah ilan nasi maring para menungso kafatan hale kabeh. Wa akhirul anbiya'i lan pungkasane pira-pira nabi. Wa imamur rusuli lan pengarepe para utusan. Atau kaya iki bahasane. Wa Nabi Muhammad Rasulullah adalah utusan Allah, diutus ilan nasi untuk semua manusia kafatan, semuanya, keseluruhannya. Nabi Muhammad juga wa akhirul anbiya'i dan akhirnya para nabi. Jadi seliane jadi penutup para nabi. Jadi setelah Nabi Muhammad niku wis ora nabi mani. Jadi Nabi Muhammad niku nabi terakhir. Maka barang siapa yang meyakini
bahwa akan ada nabi setelah Nabi Muhammad niku keliru. Dosa besar, karena Nabi Muhammad niku akhirul anbiya wa imamur rusuli lan pengarepe para utusan. Dene pengarepe bukan nabi sing pertama Nabi Adam kok pengarepe. Iki sejarah dakwah nanti bisa dijawab dalam kitab Naqidatul Awam nanti ada. Kono nek Nabi Muhammad disebutaken nabi paling akhir itu mungkin paham, tapi kenapa jadi imamnya para rasul. Jadi Nabi Muhammad niku di samping nang kono niku akhirnya para nabi juga imamnya para rasul. Tengok. Jadi nek ditakoni Nabi Muhammad siapa? Nabi Muhammad adalah utusan Allah, diutus untuk semua manusia. Wa akhirul anbiya, dan Nabi Muhammad juga akhirnya para nabi, wa imamur rusul, dan imamnya para rasul. Niku siji lorone. Jahat sapa Nabi Muhammad bidini kelawan nggawa agama al-islami kang bangsa Islam. Jahat teko sapa Muhammad bidini kelawan agama al-islami kang Islam. Jahat teko sapa Muhammad bidini kelawan nggawa agama utawane kelawan agama al-islami kang Islam. Maksudnya Nabi Muhammad itu datang membawa apa? Orang puasa kalau boleh bingung dibaca. Ada bingungan itu, rasanya sebelah karena ngaji bingung. Ini Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'a teko sapa Muhammad bidini kelawan agama al-islami kang Islam alladzi la yaqbalu. Alladzi la yaqbalu sang orang nerima maksudnya tidak menerima. Alladzi la yaqbalu kang orang nerima Allahu sapa Allah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat dinan ing agama. Makna dinan ing agama wayahu kang sakliyane diwaca aja kesuwen, logine aja kesuwen, langsung cepet nggih. Wayahu kang sakliyane Islam. Maksudnya Nabi Muhammad niku datang membawa Islam alladzi yaqbalullahu yaumal qiyamati dinan wayahu, yang Allah tidak akan menerima agama pada hari kiamat nanti, tidak akan menerima dinan ghairahu, agama selain Islam. Awas, pertama sing nomor setunggal Nabi Muhammad niku utusannya Allah sing diutus nggo kabeh menungsa. Lan Nabi Muhammad niku akhire para nabi dan imamnya para rasul. Nomor loro, ja'a bidinil Islam, Nabi Muhammad datang membawa Islam. Alladzi la yaqbalullah, yang Allah tidak akan menerima yaumul qiyamati pada hari kiamat dinan agama ghairahu sakliyane Islam. Iki tok waca sesuai karo teke. Nomor telu, wal kari Muhammad min nasli sadati Quraisyin. Wa utawi Muhammad min nasli sadati Quraisyin iku tetep saking temenna. Wa utawi Muhammad min nasli sadati Quraisyin iku tetep saking turunane para bendarane wong Quraisy. Bendara maksudnya gimana sih? Jadi Nabi Muhammad itu turunannya wong biasa utuh, walaupun suku Quraisy tapi orang terpandang. Orang terpandang caranya ya turunan darah biru, anggar yang walaupun turunannya darah biru kecu. Jadi ini benar-benar turunan orang sembarangan. Jadi minati sadati Quraisyin itu tetap saking turunannya para bendarane wong Quraisy. Asrofi qabilatin luwih mulia-muliane qabilah dalam kurung apa coba ini suku berarti suku, jadi suku sing paling main, suku sing paling mulia gitu. Kanjeng Nabi diturunkan dari suku sing paling mulia. Jadi jangan beranggapan bahwa Nabi Muhammad itu seperti kita, memang manusia biasa, tapi lakal basar tidak seperti manusia biasa. Fima kata ing dalem Mekah al-Mukarramati kang
mulia. Maksudnya Mekah nek Mekah al Mukarramah, nek Madinah al Munawwarah. Makna nek Mekah al Mukarramah, nek Madinah al Munawwarah. Kuwi jadi Nabi Muhammad niku turunane wong Quraisy ya, nang kono mulia-mulyane suku ya, dari kota Mekah sing mulia. Terus papat wayatasilu lan ketemu utawa menyambung wayatasilu lan ketemu nasabuhu apa nasabi Muhammad bi Ismaila kelawan Nabi Ismail bin Ibrahim putrane Nabi Ibrahim alaihi wassalam demat hormat mate. Wayatasilu lan ketemu nasabuhu apa nasabi Muhammad bi Ismaila kelawan Nabi Ismail. Jadi Nabi Muhammad itu bapake itu kan Nabi Ismail memberi ngaji. Nabi Muhammad itu silsilah tercatat. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib dan seterusnya itu tekan Nabi Adam itu genah. Keturunan itu genah memberi nyatet kula wonten kitab ya, kitab nerangna silsilah Nabi Muhammad mulai dari keturunan. Ini ana sing kelompok belia kuwi ngomong jare Nabi Muhammad bapaknya masuk neraka. Hati-hati kok jadi dituruti keyakinan dhewe kuwe nggih. Ana ustaz sing ngomongna bahwa bapaknya Nabi Muhammad itu masuk neraka. Hati-hati, nanti kamu akan menangi ustaz-ustaz sing model kaya kuwe. Jadi Nabi Muhammad itu mulai dari bapaknya sampai buyut sampai Nabi Adam itu terjaga. Begitu juga dari ibunya juga terjaga semua. Yang nyokar kan menturunkan orang benda jajal hitung 10 tekan kaki tokos lo kata mutan wan kursi putune sapa mbok yang kakinya. Nabi Muhammad itu jelas. Jadi nyokar lah benda turunan paling tekan ramane terus kaki ini buyute pol sampai itu serang kaki pemain tekan 10. Nabi Muhammad itu jelas kabeh. Wayatasilu lan ketemu nasabuhu apa nasabu Muhammad bin Ismail kelawan Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi wassalam. Papat iki anak asilah pertanyaan golatian namumah. Asilah niku artinya pertanyaan. Asilatun utawi iki iku pertanyaan man sayyiduna Muhammadun iku sapa utawi bendara kita Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu siapa? Kok jawabannya dhuwur, huwa Rasulullah ila nasi kafatan wa akhirul anbiya wa imamur rusul. Jawabannya nomor 2 bimada jaa kelawan gawa apa teko sapa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu datang membawa apa? Jawabannya nomor 2 jaa bidinil Islam. Terus nomor 3 min ayyi qabilatin abawahu dari suku mana orang tuanya Nabi. Jawabannya gue nang kono jawabannya wahwa min nasli sadati Quraisyin. Terus nomor 4 pertanyaannya biman yatasilu nasabuhu ya. Jadi nang kono iku kelawan sapa ketemu apa nasabi Nabi Muhammad itu nyambung dengan siapa keturunannya. Jawabannya adalah nasabuhu biis Ismail bin Ibrahim Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khulasatu utawi iki iku ringkesan kesimpulan sing barusan dibaca. Sayyiduna utawi bendera kita Muhammadun Nabi Muhammad huwa ya Muhammad Rasulullah iku utusane Allah diutus ilan nasi maring menungso ajma'ina sekabehane. Jaat teko sapa Muhammad bidini kelawan gawa agama al-islamiyyi agama Islam. Wa utawi Muhammad Arabiyun iku bangsa Arab Quraisyun utawi bangsa Quraisy ngadnaniyun tur bangsa tur turunane ngadnan. Di sini disebutkan orang anak iki walaupun iki orang Nabi Muhammad iku urung diangkat dadi nabi,
niki diusahakan nek maca niki tok tambahi walaupun nang tek niku tidak ada nabine. Jadi nang kene wahwa utawi Nabi Muhammad. Kenapa? Apa punya alasan sing nyetaki? Ya punya alasan kok wahwa utawi Nabi Muhammad. Karena apa? Karena ad-daurul awal itu niki nerangna sejarah Nabi Muhammad tapi urung diangkat jadi Nabi. Boleh nang kene mau ide wahwa utawi Muhammad dewe. Mungkin di sana Nabi sudah masuk kan bahwa utawi Nabi Muhammad. Tapi walaupun dia itu nek maca ya tetap ditambahi bahwa utawi Nabi Muhammad itu. Titik maning go kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasabu utawi iki iku nerangake nasabe Nabi Muhammad wa wafatu walidihi lan wafate wong tua lorone Nabi Muhammad. Yang kedua menerangkan tentang nasabnya Nabi Muhammad dan wafatnya kedua orang tua. Wafatnya kedua orang tua. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama walidu utawi wong tua lanange Nabi Muhammad atau utawi bapake Nabi Muhammad. Cara gini utawi ramane, rama bapane cara wa walidu utawi bapane Nabi Muhammad. Ya kenapa? Intinya orang tuanya. Abdullah itu Abdullah bin Abdul Muthalib. Maksudnya Abdullah itu putranya Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib itu bapaknya Abdullah. Berarti Abdullah itu kaki bin Hashim putrane Hashim bin Abdi Manaf putrane Abdi Manaf bin Qusay putrane Qusay bin Kilab putrane Kilab. Wis tekan kene. Iki begitu tekan kene iki mentok tambahi. Jadi bapak Kanjeng Nabi niku Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Iki men tambahi tekan Nabi Adam. Wa ummuhu kali ibune Nabi Muhammad Aminatu iku Aminah bintu Wahb, berarti putrine Wahab bin Abdi Manaf putrine Abdi Manaf bin Zahra putrane Zahra bin Kilab putrane Kilab. Ini nomor 3. Pada stamimu mau kumpul sopo ibune Nabi, sopo umuhu ibune Nabi Muhammad ma'a walidihi sartani wong tua utawa sarta bapake Nabi Muhammad pejadihi ing dalem bayi Nabi Muhammad al-khamisi kang nomor 5 wa utawi jadul khamis mbah yang kelima kilabun ikuki kila maksudnya niki dematna. Fatak stami'u ummuhu ma'awalat walidihi ibune Nabi Muhammad karo bapake Nabi Muhammad niku akun setunggan bae Kanjeng Nabi sing nomor 5. Acara wong Jawa ora ngerti. Jadi anggar kan anak kaki, nini, buyut, canggah, uduk-uduk sewur, apa pun ora ngerti. Tapi intinya gampangnya mbah sing nomor 5. Jadi ibune ya. Jadi mbah sing nomor 5 niku kumpul nangkono mulai dari keturunan ibune utawane bapak walakot tuwufiya lan iku teman-teman dan pundhut sapa wong dematna sapa waliduhu bapak Nabi Muhammad walakot tuwufiya lan teman-teman dan pundhut sapa waliduhu bapak Nabi Muhammad. Nah ini kan terlalu kasar. Walaupun biarlah teman-teman dan pundhut sapa waliduhu wong tua lanange Nabi Muhammad mbok bapake den pundhut betos apa jal dan pundhut apa maksudnya wafat Kanjeng bapake Nabi Muhammad niku wafat. Walaupun kemudian teman-teman dan pundhut sapa walidu bapak Nabi Muhammad bahwa hal utawi Nabi Muhammad fi batni ummihi iku tetep ing dalem wetenge ibune Nabi. Maksude bapak Nabi Muhammad dong sega kuwi Nabi Muhammad masih dalam kandungan. Berarti Kanjeng Nabi niku lahir bapake wis ora anak. Ya gue jadi kau termasuk untung lahir akun menangi ramah ibaratnya.
Jadi nangkon niku Nabi Muhammad niku lahir niku bapak sudah wafat. Wa umruhu tari umure wong tuane Nabi Muhammad wa umruhu tari umure Nabi Muhammad samaniyang asyarota sana samaniyang asyarota iku 18 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa malih utawi Nabi Muhammad tibat niku mihi ing dalem wetenge ibune Nabi iki samaniyang asyara ngisor wadubina lan den sarekaken sapa walidu den sarekaken kertos jal dimakan kan cuma ana ngomong pesarean menghidupan maring pesarean maksudnya makam. Jadi bapak Nabi Muhammad itu wadubina lan den sarekaken sapa walidu bil Madinati ing dalem Madinah. Nabi Muhammad itu dimakamkan di Madinah. Walau yang terlalu orang ninggal sapa walidu lahu maring Nabi Muhammad sayan ing suwi-suwi minal mali kang tetep saking benda utawa harta. Walau yang terlalu orang ninggal sapa waliduhu bapaknya Nabi Muhammad wafat tidak meninggalkan harta. Bapaknya Nabi Muhammad itu wafat orang meninggalkan harta apa-apa niku. Boleh nggih kapitan tok kapitan tok besok insyaallah niku jam 5 menjelang maghrib nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok jam 5 nggih.